Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manungsa punika aslinipun saking pangeran lan wangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pepunden sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti. Para pangemban ting praja satriyaning nagara minangka pandum-pandemaning para kawula tasih ingkang sinupa pakurmatan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun tasih dursana. Para rawuh ingkang dadat kinurmatan. Sumangga kula panjenengan ngaturaken puja puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahayun saha kawiwijengan setemah. Saged makepal ing adicara dinten menika. Shalawat serta salam kajiwa kasarira kaaturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti-anti syafaatipun ing yaumul akhir. Kula minangka wakil panjenenganipun Ibu Fulan saking kaluwarga ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agunipun panuwun dumateng rawuhipun panjenengan. Kaping kali ngaturaken priksa atur kawuhing piling almarhum Ibu Fulan ketimban dening Gusti Allah mau dalu. Boten keirang keluargane anggenipun ikhtiar maring wartanipun almarhum Ibu Fulan maring Gusti ngersakaken sanes pamirsa keluarga dening pasrah semarah semende dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Namung kalih pameos panjenengan mugi arwanipun swargi Ibu Fulan pinaringi jembar kuburipun dipun ngapura sedaya dosa watepastian lan dipun tampi sedaya amal kesanipun pinang welas kaliya Gusti ingkang welas asih lan mugi-mugi keluarga ingkang dipentilar pinaringi tabah, sabar lan tawakal saged ngejalanake kewajiban kesana serajinipun kaping 3-nipun. Ambok menawi sedanipun gesang almarhum Ibu Fulan kata karepatanipun kersaha panjenengan sedaya ngaberten samudraning pangkasami lan mbok menawi almarhum taksih kegangen utang piutang dumateng sinten kemawon karsa kasitani ahli warisipun. Wasana cekap sementen atur kula kathah lepat saha kiranipun kula nyuwun aguning pangkasami nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manungsa punika asalipun saking pangeran lan wangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pepunden sesepuh ini sepuh ingkang hanggung mastuti. Para pangembating praja satriyaning nagari minangka pandum-panduming para kawula dasih ingkang sinupa pakurmatan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun ta sinudarsa. Para rawuh ingkang dadat kinurmatan, sumangga kula panjenengan ngaturaken puja puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahayu saha
kawiwijengan satemah saged makempal ing adicara dinten menika. Sholawat serta salam kajiwa kasayira kaaturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti-anti syafaatipun ing yaumul akhir. Kula minangka wakil panjenenganipun Ibu Fulan saking kaluwarga ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturake agunging panuwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya. Kaping kalih ngaturi priksa atur kawuhing biling almarhum Ibu Fulan ketimbahan dening Gusti Allah maudhan boten keiring keirang keluargane anggenipun ikhtiar maring wartanipun almarhum Ibu Fulan maring Gusti ngrasakake sanes pirasane keluarga dening pasrah semarah samendhi dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Namung kalih pamaos panjenengan mugi arwahipun suwargi Ibu Fulan pinaringan jembar kuburipun dipun ngapura sedaya dosa watepapisan lan dipun tampi sedaya amal kesanipun pinangan welas asih kalian Gusti ingkang welas asih lan mugi-mugi kalawarga ingkang dipentilar pinaringan tabah sabar lan tawakal saged nglajenengake kewajiban kesana saranipun kaping 3. Ambok menawi sedanipun kesang almarhum Ibu Fulan kathah karepatanipun karsaha panjenengan sedaya ngebarkan samudraning pangaksami lan mbok menawi almarhum tasik kagungan utang piutang dumateng sinten kemawon karsa kasitrane ahli warisipun. Wasana cekap sementen atur kula kathah lepat saha kirangipun kula nyuwun agunging pangaksami kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Menungso punika asalipun saking pangeran lan wangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pepunden, sesepuh, pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Para pangemban pangembating praja satriyaning nagari minangka pandom-pandoming para kawula dasih ingkang sinuba pakurmatan. Nun inggih panjenenganipun para kakung putri ingkang pantes lamun tasih darsana. Para rawuh ingkang dadat kinurmatan, sumangga kula panjenengan ngaturaken puja puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahayu saha kawiwijengan setemah saged makempal ing adicara dinten menika. Sholawat serta salam kajiwa kasarira kaaturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti-anti syafaatipun ing yaumul akhir. Kula minangka wakil panjenenganipun Ibu Fulan saking keluarga ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturake agunging panuwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya. Kaping kalih ngaturi priksa atur kawuhing biling almarhum Ibu Fulan ketimbahan dening Gusti Allah maudhalu. Mboten keiring-keirang keluargane agengipun ikhtiar maring wartanipun almarhum Ibu Fulan maring Gusti ngrasakake sanes parmisa keluarga dening pasrah semara semendhe dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Namun
kalih pameos panjenengan mugi arwahipun suwargi Ibu Fulan pinaringan jembar kuburipun dipun ngapura sedaya dosa watepatisan lan dipun tampi sedaya amal kesanipun pinangan welas asih kalian Gusti ingkang welas asih lan mugi-mugi keluarga ingkang dipentilar pinaringan tabah sabar lan tawakal saged ngejalaken kewajiban kesana serajanipun keping 3-nipun. Ambok menawi sedanipun gesang almarhum Ibu Fulan kata karepatanipun kersaha panjenengan sedaya ngeberten samudraning pangkasami lan menawi almarhum taksi kagengan utang piutang dumaten sinten kemawon karso kasitrani ahli warisipun. Wasana cekap semanten atur kula kata lepet saha kiranipun kula nyuwun agunging pangkasami nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.